maulana Muhammadinil amin wa ala alihi at-tahirin was sahabati ajma'in wat tabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Baitul Iman Surya Regensi ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan hadis bab sabar riwayat dari sahabat Abdullah bin Mas'ud kemarin, kurang sedikit hadisnya, yaitu setelah selesai perang Hunain, pada saat umat Islam mendapat harta rampasan perang ghanimah yang banyak, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberikan prioritas kepada orang-orang yang baru masuk Islam ketika Fathil Mekah. Perang Hunain itu setelah perang Mekah. Hunain itu antara Mekah dengan Taif. Sehingga masih banyak pasukan dari kota Mekah yang ikut perang Hunain padahal baru saja masuk Islam. Dan mereka ini termasuk para pembesar di dalam suku atau kabilahnya masing-masing. Mereka niki disenangkan oleh Nabi dengan pemberian yang banyak. Lalu ada orang yang tidak terima dan dia menuduh bahwa Kanjeng Nabi niku telah berbuat tidak adil. Dia mengatakan, wallahi inna hadhihi qismatun ma'udila fiha. Demi Allah, lho niki. Nuduh nabine dengan kata-kata demi Allah. Ini bukan pembagian yang adil. Ditambah lagi wa ma urida biha wajhullah. Ini bukan pembagian yang ikhlas karena Allah. Ucapan orang ini yang dalam riwayatnya Imam Qadhi Iyad dalam syarah Muslim beliau disifati sebagai Dzul Khuwaisirah, gembongnya orang-orang Khawarij di kemudian hari. Yang menghalalkan darahnya Sayyidina Ali. Niki mula-mula orang yang gampang-gampang mengkafirkan ahlul kiblat. Wong bendina salat niku lho wani dikafirno. Orang yang setiap hari salat itu berani mereka kafirkan. Lah niki tokoh sentral pertamanya niku ya yang berani menuduh Nabi niki. Nabi mawon diarani gak ikhlas, Nabi mawon diarani gak adil, apalagi kita. Sampai sekarang orang itu masih ada saja yang mudah mengkafirkan sesama saudara, sesama Islamnya niku. Padahal padha salate. Kok iso wong salat kok dikafirno. Nah niku awal mula dari Dzul Khuwaisirah niku. Kanjeng Nabi mengatakan inna min di'i hadzal rajul, dari kelompoknya orang ini nanti muncul di akhir zaman itu ahdatsul ahlam, anak-anak muda yang yamrukun al-Islam Islam itu keluar dari dadanya, min sudurihim niku. Seperti anak panah melesatnya cepat, tapi mereka tidak sadar. Saudaranya dikafirkan, sementara orang yang menyembah berhala malah mboten diurusi. Sing diurusi niki malah wong Islam. Wong Islam niki sing dikafir-kafirno, dikatakan tidak bertauhid. Justru para penyembah berhala niki ndak ada ruang dalam dakwah mereka. Jadi dakwah niku malah nyasar ngafirno wong Islam. Mboten ngislamno wong kafir, tapi malah ngafirno wong Islam. Niki awal mulai Dzil Khuwaisirah. Kanjeng Nabi mengatakan begitu. Kemudian ucapannya ini dilaporkan oleh Abdullah bin Mas'ud kepada Nabi. Terus Kanjeng Nabi menampakkan wajah yang merah. Fataghayyara wajhuhu kemarin terakhir. Sampai hatta kana kasirfi. Seperti sirf. Sirf itu sibghun ahmar. Warna tinta yang merah, pewarna yang berwarna merah niku sirf. Terus Kanjeng Nabi mengatakan, "Famay ya'dil idzam lam ya'dilillahu wa rasuluh." Kalau Allah dan Rasulnya sudah dituduh tidak adil. Sebab Kanjeng Nabi niku wa ma yantiqu anil hawa. Ngucap saja tidak muncul dari hawa nafsu, apalagi perbuatan, apalagi dalam urusan besar soal membagi harta rampasan perang. Bertutur kata saja itu disifati Al-Quran wa ma yantiqu anil hawa. Nabi Muhammad itu tidak berkata yang muncul dari hawa nafsu. In huwa illa wahyu yuha. Semua itu muncul dari wahyu yang diberikan kepadanya. Mulane terus Kanjeng Nabi, terus nek Allah lan Rasule wis dituduh gak adil, sapa sing iso adil? Tapi kemudian Kanjeng Nabi mengingat bahwa umat itu memang seperti itulah, ada yang bagus, ada yang tidak bagus. Enten sing alus, enten sing mboten alus, kasar, karo nabine kasar. Terus Kanjeng Nabi teringat, ada lagi rasul-rasul sebelum saya yang juga bahkan lebih parah menghadapi buruknya perilaku dari kaumnya, yaitu Nabi Musa. Terus Kanjeng Nabi mengatakan niki sak mangke tutuke. Tsumma qala, nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi, yarhamullahu Musa. Muga-muga Allah ngerahmati Nabi Musa. Coro sisi manusiawinya itu akan semakin emosi misale, niku Kanjeng Nabi meredamnya dengan membandingkan dengan Nabi Musa. Nasibe Nabi Musa memiliki kaum sing luwe parah. Kaume Nabi Musa niku wis iman niku sik njaluk digawekno berhala. Nggih. Kama lahum alihah. Musa, aku gawekno berhala kama lahum alihah. Seperti mereka orang-orang itu juga punya berhala. Loh, wong pangeranmu Allah kok njaluk berhala. Padahal niku wis iman niku. Setelah lepas dari Fir'aun nyebrang Laut Merah niku sik sempat-sempate njaluk ngonten niku. Arinallaha jahrotan. Umat Nabi Musa niku. Tunjukkan Allah kepada kami jahrotan, secara nyata. Tak sembah kene. Padahal wis iman niku sik nantang-nantang nabine. Parah umat Nabi Musa niku, sering Nabi Musa niku digudo. Kali umat niku sering. Faqad sa'alu Musa akbar min dzalika. Faqalu arinallaha jahratan niku. Umat Nabi Musa niku pernah meminta yang lebih parah. Kanjeng Nabi nggih pernah diteror kali umate ngonten niku. Tapi Nabi Musa lebih sering lagi diteror oleh umatnya. Sehingga Kanjeng Nabi kelingan. Memang kisah-kisah, cerita-cerita Rasul sebelumnya Nabi Muhammad niku dikisahkan niku tujuane linutsabbita bihi fuadak. Linutsabbita bihi fuadak wa kullan naqussu 'alaika minar rusuli linutsabbita bihi fuadak. Kisah-kisah Rasul iki Muhammad tak ceritakno sebagian nang sampean iki supaya kami bisa menjadikan hatimu itu subut, anteng, stabil ketika mendengar bahwa rasul-rasul terdahulu mengalami nasib yang lebih. Nek wong biyen, rasul biyen sanggup, mosok aku gak sanggup. Nah, niku boleh anteng, tidak sendirian. Orang itu memang dianjurkan untuk begitu. Kita niki nek susah, coba lihat orang di bawah kita yang lebih susah. Niku ati iso ayem. Ya wis, alhamdulillah awak dhewe iki sak susah-susahe sik mending lah. Nggih, nduk Rwanda itu, nggih, ten Uganda nggih. Ten Uganda itu masih ada orang itu yang makan niku lumpur, Pak. Lumpur niku disaring gawe kain, dicampur tepung, kemudian diberi air, dijemur, terus dipanggang di kuali dari tanah ngonten niku sampai kering. Nah, niku menjadi makanan mereka. Lumpur dicampur tepung sehingga tepungnya niki rekah. Kita niki sak sulit-sulite hidup niki durung tahu ngalami mangan sing koyok ngonten niku. Dadi akhirnya ati niki ah kecil lah, ujian Allah yang diberikan kepada saya ini masih kecil dibandingkan mereka, mereka, mereka. Niku wong dikengken delok lebih ke bawah dari dirinya itu untuk supaya hatinya itu menjadi tenang. Linutsabbita bihi fuadak. Kanjeng Nabi juga menggunakan metode itu, termasuk dalam hal ini. Sehingga beliau langsung ndongakno Nabi Musa. Barokah ono kisah Nabi Musa niku Kanjeng Nabi boleh melok anteng. Sehingga Kanjeng Nabi merasa terbantu dengan kisahnya Nabi Musa. Yarhamullahu Musa. Balesane Kanjeng Nabi mendoakan Nabi Musa. Yarhamullahu Musa. Qad udhiya bi aktsara min hadza. Temen dilarani sapa Nabi Musa bi aktsara kelawan luwe akeh min hadza tinimbang aku dilarani koyok ngene iki. Nabi Musa lebih banyak. Nggih. Mulane nama Rasul yang paling banyak disebut niku Nabi Musa, lebih dari 130 kali. Sementara Kanjeng Nabi niku Muhammadnya 4, Ahmadnya itu 1. Lintune nggih Al-Muzammil, Al-Mudaththir, An-Nabi, Ar-Rasul. Nek nama asline niku cuma 4 ditambah Ahmad niku 1, 5. Nggih. Muhammadur dan 4 niki semuanya ketika terkait dengan Rasul. Terkait dengan risalah bahwa beliau itu Rasul. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar. Niku disebutno ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan. Niku disebut nama Muhammad. Wa ma Muhammadun illa rasul. Ketika nama Muhammad disebut niku rasul. Qad khalat min qablihi rusul afa immata au qutilang qalabtum ala aqabikum, dan seterusnya. Tapi kalau tidak terkait ingin menunjukkan bahwa Muhammad itu rasul, Quran niki duweni tata krama. Mulangi kita niki adab, akhlak di dalam menyebut nabinya. Bahkan ketika Kanjeng Nabi ditegur niku lho. Niku nggawe bahasa ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak. Eh Nabi, mboten kok he Muhammad. Tapi rasul yang lain niku semua disebut namanya. Ya Musa, nduk Quran mboten enten ya Muhammad. Sak Quran itu ndak ada ya Muhammad. Padahal Quran diturunkan kepada Nabi Muhammad, tapi tidak ada kalimat ya Muhammad. Nek rasul yang lain enten sedaya. Ya Adamuskun anta wa zaujukal jannah. Ya Nuhu qad jadaltana faksarta jidalana fa'tina bima ta'iduna. Ya Musa ikhlaq na'laik innaka bil wadil muqaddasi tuwa. Ya Dawudu, napa niku nek Nabi Dawud niku? Ya Yahya khudil kitaba biquwah. Ya Isa bin Maryama. Niku sedaya rasul niku disebut jenenge, tapi ya Muhammad ndak ada. Sing ana niku ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilaika. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak. Ya ayyuhal muzammil. Ya. Qumil laila illa qalila. Ya ayyuhal muddatsir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir war rujsa fahjur. Mboten enten ya Muhammad. Mulane kita niki dianjurno ditambahi ala sayyidina Muhammad niku adab. Gusti Allah mawon gak tau nyeluk Muhammad niku. Nggih. Di Al-Quran niku lho ndak pernah. Sekali menyebut nama Muhammad itu tujuannya untuk menyebut bahwa beliau itu rasul, supaya ndak keliru. Kalau namanya ndak disebut engkok keliru, dikira rasul iki sapa? Oh Muhammad, Muhammadur Rasulullah. Nggih. Wa ma Muhammadun illa rasul. Muhammad itu tidak lain rasul. Dan seterusnya. Nah niki Kanjeng Nabi niku mendapatkan Al-Quran tapi namanya justru sedikit disebut. Sementara Nabi Musa niku di antara 25 rasul yang paling banyak dikisahkan di Al-Quran disebut namanya niku Nabi Musa. Tujuannya apa? Untuk mengokohkan pribadine Kanjeng Nabi niki, Pak. Nabi sing sempurna mawon, nggih. Sing rasul terbaik Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin mawon masih butuh dikuatkan lewat kisah-kisah orang-orang terdahulu, rasul-rasul terdahulu. Kita niki nggih perlu membaca sirah sejarah wong biyen sing hebat-hebat, taate, sabare, ikhlase, dermawane. Niku penting perjuangane supaya kita itu dapat suntikan tenaga. Ya Allah wong biyen niku, ya Allah wong biyen niku, ya Allah niku ngoten. Mulane dikatakan niku inda dzikris salihin tatanazzalur rahmat. Ketika orang salih itu disebut namanya, dikisahkan, diceritakan, rahmatnya Allah itu turun karena menjadikan hati kita itu kuat. Sehingga cara Kanjeng Nabi yo ndongakno rahmat, karena rahmatnya Allah turun, beliau mengingat Nabi Musa, Nabi Musa didoakan rahmat. Nabi Musa itu dilarani dengan lebih banyak daripada aku dilarani iki. Fasobaro nuli isok sabar Nabi Musa. Saya juga akan sabar seperti sabarnya Nabi Musa. Kita juga begitu. Kita niki nek mengalami nopo sing kita niki berat, kita katakan dalam diri kita, Kanjeng Nabi nek mengalami ujian koyok aku seperti ini, bagaimana sikap beliau? Wis, Aku tak melok Kanjeng Nabi ae, wong aku ummate. Aku mengikuti bagaimana Nabi kalau menghadapi ujian seperti yang sedang aku alami ini. Aku akan seperti beliau saja. Wong aku cuma umatnya. Nah, kita niki macake niku dadi penumpange Kanjeng Nabi mawon, dadi melok supire. Jangan dihadapi sendiri, kita ndak mampu. Coro Kanjeng Nabi dalam hal ini kiblate nang Nabi Musa. Nabi Musa isok sabar, aku tak sabar koyok sabare Nabi Musa. Kalau kita punya Nabi Muhammad, Kanjeng Nabi ngene iki ya sabar. Aku tak sabar koyok sabare Kanjeng Nabi. Aku melok ae. Jadi kita niki gayae gaya dadi penumpang. Penumpang niku enak, Pak. Dibandingno kita nyopir dhewe niku payah. Gak oleh ngantuk, kudu ngerti dalan. Jeglongan-jeglongan niku kudu paham. Dalan ten mriku niku mungsone kendaraan gede-gede napa mboten. Mana ada perempatan, us kudu ngerti kabeh lah. Nek mboten, ngantuk titik, ciloko. Tapi kalau kita jadi penumpang niku masih ditinggal turu mawon isok tutuk panggonan. Artinya lebih ringan. Ya penumpang nggih payah. Nggih. Kula wingi 2 hari ten Purworejo niku nggih payah. Tapi pasti kepayahan saya jauh dibandingkan payahe Pak sopir niki. Pasti niku. Penumpang iso ditinggal turu. Lah, sopir niki ya apa turune niku? Gak oleh turu, gak oleh ngantuk. Kita niki ngantuk boleh, penumpang kok. Nah, niku ngonten, caranya begitu. Kita niki nek ngerasa dapat ujian, nek kita hadapi dhewe berat, Pak. Kita berkiblat kepada Nabi Muhammad saja. Iki nek Kanjeng Nabi menghadapi ngene iki ya apa ya? Wis, aku melok koyok Kanjeng Nabi ae. Dilarani wong, oh, Kanjeng Nabi biyen luwih sering ngene iki. Awak dhewe iki gak sepiro menghadapi wong-wong koyok ngene. Kanjeng Nabi biyen mungsone Abu Jahal, Abu Lahab, Dzil Khuwaisirah, dan lain-lain. Dzil Khuwaisirah niki Islam, Pak. Malah nek ten nggone syarahe Sahih Muslim niku disifati ahli ibadah. Ngapunten, bathuke niki gosong, mripate niki cekung, jenggote niki lebat. Nggih. Sirahe niki rodok gondol. Disifati detail ngoten niku. Nggih kaya umume sifate wong-wong Khawarij sing mateni Sayyidina Ali ngoten niku. Dan seterusnya. Nggih. Maksudnya bahasa Kanjeng Nabi niku kalian kalah dalam hal membaca Al-Qur'an dengan mereka. Tapi Quran yang mereka baca itu tidak sampai melewati tenggorokan. Nggih. Ndak sampai min hanajirihim, gak sampai tenggorokan. Jadi gak mlebu nduk ati, cuma nduk mulut sampai nduk gulu ngenten tok, menisor wis mboten iso. Sehingga Quran itu cuma gawe ngafirno wong tok. Bukan untuk dirinya. Hatinya ndak tersentuh Al-Quran meskipun siang malam yang dibuka niku Quran. Sahabat mawon kalah, bahasa Kanjeng Nabi, kalian ndak ada apa-apanya dengan mereka terkait bacaan Al-Quran. Jadi ngafirno wong niku gawe Quran, Mbak. Wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul kafirun. Wonten. Langsung, oh, berarti Ali kafir karena menerima perdamaian dengan Muawiyah. Ali kafir. Oh, niku Sayyidina Ali mawon dikafirno, napa malih kelase wong biasa. Pun. Fakultu, Abdullah bin Mas'ud guwetun ningali Kanjeng Nabi sampai mengalami kondisi seperti itu. Ya Allah, aku mang lapo atik cerita. Fakultu, mongko mat ngucap sapa ingsun Abdullah bin Mas'ud sing cerita hadis niki, la jarama la arfa'u ilaihi ba'daha haditsan. Nggih. La jarama ora, niki maknane hakun, la jaroma pasti, la arfa'u ora bakal ngangkat, ora bakal cerita. Ngangkat niki maksudnya ngangkat cerita. Ilaihi marang Kanjeng Nabi, ba'daha ing dalem sakwise peristiwa niki, hadisan ing ucapan. Setelah ini pasti aku tidak akan menceritakan sesuatu pun kepada Kanjeng Nabi. Ono eleke wong cerita apa ae wis gak tak sampekno nang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kok tambah kepikiran koyok ngono, aku getun aku. Abdullah bin Mas'ud niku. Muttafaqun alaih. Hadis niki disepakati, maksudnya niku nduk Bukhari ya disebut, nduk Muslim nggih disebut. Meskipun kadang-kadang lafadznya itu sedikit berbeda. Tapi di keduanya ada dan sama-sama riwayat Abdullah bin Mas'ud. Pun. Wa an Anasin radhiyallahu anhu, diriwayatake saking sahabat Anas, hadis yang ke-19 dari bab sabar. Kala ngendika sapa Anas, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza aradallahu bi 'abdin khairan ajjala lahul 'uqubata fid dunya. Wah, niki tambah serem, Pak. Wa idza aradallahu bi 'abdihi syarra amsaka anhu bi dzambihi hatta yuwafiya bihi yaumal qiyamah. Idza arada nalikane ngersakake menghendaki sapa Allah bi 'abdihi kelawan hambane khairan ing kebagusan, ajala mongko nggegeh mensegerakan sapa Allah lahu untuk hambanya tadi al-uqubata ing siksa fid dunya ing dalem donya. Itu masih baik, Pak. Wong disiksa nang donya niku sik apik. Kalau dia sabar ketika menerima siksa itu, maka kesabarannya itu akan menghapuskan dosa-dosa yang menyebabkan siksa itu datang. Nggih, mulane akhlake niku nggih. Akhlake kita niki nek menerima sesuatu yang menurut kita itu sebuah musibah, sebuah bencana, sebuah malapetaka, sebuah hal yang membuat hidup kita niki sulit, membebani tenaga, hati, pikiran atau apapun itu, niku kudu dielingno nanggone dosa. Astagfirullahaladzim, ya Allah, iya dosaku akeh, aku ditegur karo Gusti Allah. Niku akhlak. Supaya apa? Supaya betul-betul itu menjadi pelebur dosa. Jangan malah, lho aku salah apa aku? Gak mungkin Gusti Allah nyiksa aku, gak mungkin Gusti Allah ngukum aku. Sik akeh wong sing luwih elek tinimbang aku. Lapo aku sing dihukum? Lapo aku sing disiksa? Lah niki jange didadekno wong apik boleh gak sida niku. Nggih. Mulane asyaddul balak niku al-anbiya fal amsal summal amsal. Terus Kanjeng Nabi niku. Balak paling gede niku para nabi, sebab nabi niku apik-apike wong. Dan Allah itu kalau menghendaki orang itu menjadi baik, cobaane niku gede, Pak. Baik di mata Allah lho nggih. Bukan di mata manusia. Nek di mata manusia Fir'aun niku nggih disembah-sembah, Pak. Dimulyakno gak leren-leren Fir'aun niku. Baik di hadapan Allah. Terserah di hadapan manusia niku terserah. Kalau Allah menghendaki hambanya itu baik, maka dia akan mendapatkan musibah yang berat. Nek pancen dosa disegerakan hukumannya di dunia supaya nanti di akhirat bersih. Allah ingin liyudhiba ankumur rijsa, supaya dosa noda itu bersih. Lewat apa? Nggih dikeki cobaan niku, Pak. Nek pancen wayahe dihukum ya karuan dihukum nduk donya. Lalu dia sabar, tapi ana gandengane sabar. Mulane niki dilebokno nang ngone bab sabar. Nek dihukum terus gak terima, Gusti Allah iku ya apa sih, aku iki tambah Tak tingkatno ibadah kok tambah koyok ngene uripku. Wah, gak bener Gusti Allah iki. Wah, niku tambah repot ngoten niku. Jange dipilih dadi wong apik malah bleset. Malah menentang kehendak Allah. Niku akhlake ngonten. Contoh sing nate diceritakno biyen. Enten ulama besar namanya Imam Muhammad Al-Wasiti. Al-Wasit niku ten Irak mereka. Zaman dulu niki. Niki disebut nangone Risalatul Qusyairiyah. Jadi beliau niki lahir napa kehidupannya nggih tahun 200-an Hijriah ngoten niku. Niku waktu budal nduk masjid Jumatan niku sandale pedot. Ada orang yang datang membantu Yai Muhammad Al-Wasiti, dalam riwayat yang lain Abu Bakar Al-Wasiti. Namanya Muhammad, kunyahnya Abu Bakar. Abu Bakar Al-Wasiti. Sandal jenengan pedot, pundi? Mana saya bawa, saya tukar dengan sandal saya. Nanti saya benahi di rumah, besok saya antarkan ke rumah Anda. Tak dandani sik, benjing kula terno ten griyane jenengan. Lho, gak usah, Nak. Iki pancen hukumane Allah gawe aku kok. Mboten napa-napa, Yai, mboten napa-napa. Akhire dikekno. Urup-urupan. Sandale yaine sing pedhot wau diambil, sandale dheweke dikekno. Besok akan ditukar lagi. Terus dirangkul kali Abu Bakar Al-Wasiti atau Muhammad Al-Wasiti. Sampean wis apik karo aku, tak ceritani yo, kenapa sandalku sing digawe pedhot karo Gusti Allah. Loh, nggih ketepaan mawon, Yai. Oh, gak ana ketepaan, Nak, nang donya iku. Sing budal nduk masjid iki wonge akeh. Lho, niku sakmono kae wong nduk masjid. Apa kok sandalku tok sing digawe pedhot? Kenapa bukan sandal mereka? Nggih pun wayahe. Enggak. Nek wayahe kabeh iso. Sebab tadi pagi saya tidak mandi Jumat. Saya datang menuju sholat Jumat ini hanya wudhu saja. Kan mandi Jumat niku sunnah. Walaupun sunnah niku wis dianggap keliru. Mungguhe ulama niku lho nggih. Mungguhe ulama niku ninggalno sunnah niku wis ndadekno salah. Ya Allah, astagfirullah, ngapunten Gusti, kula wau Jumatan kok mek wudu tok, mulane sak mangke jenengan menghukum saya lewat sandal putus. Wis alhamdulillah sandale tok sing pedhot, duduk guluku, duduk jempolanku, duduk wis macem-macem. Jadi malah bersyukur dan mengingat sebuah kesalahan meskipun itu bagi orang lain bukan suatu kesalahan. Niki berarti kelasnya tambah dukur. Apapun yang dia alami dijadikan sarana untuk mengingat salah dosa. Iku apik, Pak. Dadi nek ana wong kena musibah utawa wong elek dihukum Allah, pokok mboten mati nggih. Utawa mati niku wis melalui sabar, tobat terus mati. Mboten masalah niku, malah apik niku. Malah apik. Siksa di dunia itu menjadikan dia sadar, niku bagus. Itu malah yang dikehendaki baik oleh Allah. Wa idza aradallahu bi abdihi syarra, lan nalikane ngersakake sapa Allah bi abdihi kelawan hambane asyarra ing ala, kalau Allah menghendaki buruk, amsaka anhu bi dzambihi, nek dosa niku dijarno mawon, gak direken, ndak dihukum, ndak ditegur. Amsaka anhu bi dzambihi, sebab dosane niku wau Gusti Allah tetap menahan diri, gak dihukum, hatta yuwafi bihi yaumal qiyamah, hingga memenuhi hukuman-hukuman untuk orang itu tadi nanti yaumal qiyamati, ing dalam dino kiamat. Engko ae wis mesisan oleh nyiksa nduk neraka. Lah, naudzubillah, malah payah, Pak. Jadi dosane akeh, maksiate akeh, dolime akeh, aman-aman mawon. Dan dirinya merasa baik-baik saja. Oh, berarti aku gak salah, aku gak dihukum Allah ya. Berarti aku gak dosa, aku gak ditegur Allah ya. Aku gak diazab Allah ya. Ah, aman, diterusno tambah. Padahal itu supaya nanti Allah akan. Melunasi hukuman-hukumannya itu secara penuh di akhirat, di neraka. Naudzubillah. Wis luwe apik ditegur nduk donya niki ae. Mulane sing gampang ngerasa ditegur kali Gusti Allah. Sing gampang ngerasa dielingno kali Gusti Allah. Ya Allah, nggih Gusti, jenengan ngelingno kula lewat wong iku, jenengan ngelingno kula lewat beliau, jenengan ngelingno kula lewat wong niki, wong nika, niku wis malah bersyukur kita niki. Dielingno meskipun itu menyakitkan bagi kita. Meskipun itu merugikan bagi kita, gak masalah, mumpung sik nduk donya. Nggih. Iso ana kesempatan taubat, sabar, ridho, ikhlas menjadi kebaikan. Sesuatu yang buruk pun itu menjadi kebaikan kalau disikapi dengan ridho, ikhlas, lalu sabar. Dadi apik, mboten sida elek. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inna idhamal jazai ma'a idhamil bala. Sak temene gede-gedene balasan iku ma'a idhamil bala, sarta gede-gedene coba. Dadi pahala besar itu tergantung cobaannya. Nek cobaannya titik cilik, ya berarti balesane cilik. Tapi nek cobaannya gede, balesane gede. Nggih. Nah, kita niki njaluke sing enteng-enteng ya. Muga-muga mawon nggih. Mboten dadi balesan sing enteng. Nggih. Bagaimana caranya? Ya syukur niku ndadekno gedhe. Minim mendapatkan balak tapi maksimal syukurnya niku nggih istimewa, Pak. Jadi kita beribadah tidak lewat sabar, tidak lewat jalur sabar. Kita beribadah lewat jalur syukur. Wis gak masalah, balake titik tapi syukure gede. Bondone digawe syukur dadi wong loman, tubuhnya dibuat syukur ringan digunakan taat, pikirannya digunakan untuk syukur niku digawe mikirno umat, hatinya digunakan bersyukur niku tidak berhenti untuk zikrullah. Sehingga badannya, hatinya, pikirannya, hartanya niku sedaya digawe syukur nang Allah, mboten digawe maksiat. Zero maksiat. Semuanya digunakan untuk syukur. Sebab maksiat niku tanda mboten syukur. Nggih. Maksiat niku tanda mboten syukur. Dikai nikmat kok malah digawe maksiat. Ya niku mboten syukur. Lah, kita niki boleh sedikit cobaan tapi maksimal dalam syukur. Terakhir, wa innallaha ta'ala idza ahabba qauman ibtalahu. Allah itu kalau mencintai suatu masyarakat, masyarakat itu akan diuji oleh Allah, dikasih cobaan. Faman radiya falahur ridho. Siapa yang ridho dia mendapat ridhonya Allah. Wa man sakhita falahus sukhtu. Siapa yang marah, siapa yang tidak terima, maka dia mendapat murkanya Allah. Jadi nek mengalami musibah sing ikhlas mawon, sing sabar mawon. Mboten usah reaktif, mboten usah marah. Loh, aku salah opo nang Gusti Allah iku? Nah, niku jangan. Diterima, kita ingat, iya iki gawe menghapus dosaku iki. Aku wingi keliru ngomong, aku wingi ninggalno iki, aku wingi ninggalno iku, istiqomah sing iki tak tinggalno, istiqomah sing iku tak tinggalno, Allah ngelingno aku lewat iki. Ya Allah, astagfirullahaladzim, matur suwun Gusti kula jenengan elingno. Matur suwun ya Allah, alhamdulillah. Niku malah dadine alhamdulillah, mboten innalillah malih. Rawahu Tirmidzi wa qala haditsun hasanun wallahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. Ngapunten ingkang kathah, sama-sama kita tutup dengan kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.